Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kami tim Singalangit. Kali ini tim Singalangit akan menguak sejarah tentang Tanjung Kodok. Bagaimana ceritanya, bagaimana kisahnya kok sampai ada batu di sana, sebelah sana. Mungkin kalau sekarang nggak kelihatan, kalau siang atau pagi akan kelihatan, yang berbentuk seperti kodok. Nah, maka daripada itu mari kita panggil sisi goibnya, penghuni goibnya di batu tersebut untuk menguak bagaimana kisahnya, bagaimana misterinya yang ada di situ. Mari kita akan lakukan mediumisasi. Mari. Selanjutnya kita akan melakukan proses mediumisasi untuk memanggil goibnya yang ada di Tanjung Kodok. Sebelum melakukan mediumisasi akan saya protek dulu. Saya selalu masuk dari luar dalam dada saya masuk ke dalam tubuh dengan jinsang ya. Jika berusaha macam atau terlempar mereka jangan sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rasulullah dengan jinsang ya Nurjan, saya minta untuk menjaga batu Tanjung Kodok yang berbau di sana. Saya minta dengan izin guru kami sang yang Nurjan Nirwana tertarik ke tangan saya masuk dalam tubuh meter. Sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad Allah masuk. Assalamualaikum. Kali sinten iki? Kali sinten? Assalamualaikum. Sugeng dalu. Ya Allah, saya minta pituas suara yang terbuka, bisa bicara bahasa manusia dengan jelas. Sallallahu Muhammad sallallahu Muhammad. Tenang, tenang. Kalih sinten niki? Nyun sewu niki kalih sinten? Assalamualaikum, sugeng sonten, sugeng dalu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyun sewu, amit niki kalih sinten? Niki kula tim Singalangit utusane Sang Yang Nurcah Nirwana niki namung silaturahmi pengen ngertos sejarahipun Tanjung Kodok niki. Jenengan penunggune leres penunggune Tanjung Kodok mriku? Nggih, saestu leres. Paring asma sinten, Mbah? Boten mriku. Paring asma sinten, Mbah? Kendil Kedalung. Jenengan pun lami Mbah teng mriku? Sampun lami. Sampun lami. Nggih. Sejak kapan Mbah teng mriku? Kula saking Kerajaan Airlangga. Oh, saking Kerajaan Airlangga. Sampun muslim, Mbah? Alhamdulillah sampun. Sing muslimne sinten, Mbah? Kula dimuslimaken kalian Kanjeng Sunan Derajat. Oh, alhamdulillah ampun muslim nggih. Mbah niki kula kalih rencang-rencang terutama nggih saking tim Singalangit pengen ngertos sejarahipun niku Tanjung Kodok niku napa Mbah sejarahnya? Des pundi sejarahnya kok saged enten watu berbentuk kodok niku lho. Des pundi sejarahnya? Niku mboten enten. Niku namung watu mawon. Oh niku namung watu mawon. Alamiah. Oh alami nggih Mbah nggih. Namung bentukan niku kados kodok nopo kata masyarakat
Nggih. Teng mriki nyebutno watu kodhok. Oh, nggih, nggih. Mboten enten sejarah napa-napa teng mriku. Mung kula njagi teng mriku zaman kerajaan Airlangga. Nggih, nggih. Sing jenengan jagi teng mriku napa, Mbah? Niki namung pengen ngertos, Mbah. Pengen ngertos mawon, mboten enten niat napa-napa. Monggo Nggih. ditingali. Nggih. Pangapunten. Nggih. Kula njagi wasiat saking kerajaan Airlangga Oh, nggih. kangge pemimpin akhir zaman Hmm. sing diwasiatkan kalian pemimpin kerajaan Airlangga, Raja Airlangga niku. Namine Raja Airlangga sinten, Mbah? Raja Airlangga. Nggih, Raja Airlangga nggih. Wasiate napa, Mbah? Mangke pemimpin akhir zaman Nggih. bakalan tinemu Nggih. kalian sederek yang berjuang teng akhir zaman iki teng daerah mriki. Oh, nggih. Kula penjagi lapisan luar Oh, penjagi lapisan luar. saking daerah mriki. Nggih. Niku pemimpin akhir zaman niku sinten, Mbah? Nggih. Sing kula kawruhi Nggih. niku Sang Hyang Nurcahyani Nirwana. Oh, sak jenengan kawruhi niku nggih Sang Hyang Nurcahyani Nirwana nggih. Sejatine beliau niku sinten, Mbah? Tiang sing angsal anugerah saking Gusti Allah, Gusti Kang Murbeng Dumadi. Oh, nggih. Berarti nggih tiyang menungso kados kita niki, Mbah nggih. Nggih, leres. Mbah, niki kula nggih ajenge tanglet. Nak terose berita teng sebar niki nggih. Pemimpin akhir zaman niku terose Imam Mahdi, nggih to. Nah, terus jenengan niku Sang Hyang Nurcahyani Nirwana. Enten hubungane napa mboten, Mbah? Pangapunten nih, kula dereng saged nyebutaken. Dereng saged sanjang niki berita besar. Sekilas mawon, Mbah, maksudnya enten hubungane napa mboten ngoten mawon. Mangke jenengan ngertos piyambak. Oh, ngoten. Berarti tasik dirahasiakne, Mbah nggih. Nggih, tasih dirahasiaken. Namung niki sampun ditiwancini. Nggih. Sebentar lagi niki wedale sampun cedak. Nggih, nggih. Sakniki tiyange sing kula kawruhi Nggih. niku sakniki tasih lelaku. Oh, tasik lelaku nggih. Lelaku topo. Nggih. Pabrata. Oh, nggih. Terus sing ngoten. Kula nggih boten ngertos nggih. Soalenipun Raja Sang Hyang Nurcahyani Nirwana niku tasih diselimuti awan, diselimuti lapisan-lapisan yang sangat tebal. Oh, maksudnya pun tasik dilindungi, tasik dirahasiakan ngoten, Mbah nggih. Tasik dirahasiakan. Nembe mantun niki dipikak niki sampun cedak. Nggih, pun cedak, Mbah nggih. Mangke insyaallah lek mboten
insyaallah niki Ya Allah, itu yang berusaha menuju syaratan kan terpendam dapat sallallahu seluruh penyusup dari jin setan hitam itu yang kurang untuk menyesaikan seluruhnya penyusup yang ada dalam tubuh ini terikat bagus terbuang neraka jahanam. Allah, saya minta terpagar, tidak ada bisa penyusup dari luar dari dalam, semua yang terpagar. Allah tidak bisa masuk, berusaha masuk tertendang neraka jahanam. Allah mangke insyaallah nggih. Raja kula Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana Nggih. kepikak hijabe Nggih. wektale niku bencana wonten bencana gunung teng daerah mriki Nggih. dan lan daerah luar negeri Nggih. teng tanah sabrang. Nggih. Maksud kula niku padha meletus sedaten. Oh, berarti niku Mbah kemunculane Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana niku sak mantune bencana nggih. Terutama bencana Gunung Merapi nggih. Boten langsung niku. Nggih. Tapi ketika beliau terbuka hijabnya sebagai Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana Nggih. niku kathah fitnah. Nggih. Fitnah yang sangat ageng, Nggih, kata fitnah. sangat besar. Nggih. Tiang-tiang sing saderengi niku ngerantosi tiang terus sanjangi pemimpin akhir zaman. Nggih. Nopo sing dados pemimpin sing nyukani kemakmuran Nggih. Berarti pemimpin yang niku kathah sing boten percaya. oh nggih. Maksudnya jenengan niku mangke beliau niku memberi kemakmuran tapi kata sing mboten percaya ngoten Bang ya. Niku Awal-awalipun nggih. beliau terbuka hijabnya. Nggih. Nggih. Ketika terbuka hijabnya niku fitnah bertubi-tubi teng Nggih. beliau. Nggih. Nggih teng yang derek beliau Nggih. nggih kathah fitnah-fitnah. Nggih. Nggih kathah. Nggih. Berarti yang mendapat fitnah nggak cuma beliau Mbah ya, termasuk nggih murid-muridnya, jamaahnya, Pengikut. semuanya nggih. Nggih. Mbah ngapunten saderenge. Nggih. Niki jenengan kan bejo, mau jenengan kan jagi utawi menjaga warisan beliau Sang Hyang Nur Cahyani Nirwana. Nggih. Ya niku kula jenenge tanglet. Warisane niku dalam bentuk harta untuk berjuang nopo persenjataan nopo Mbah? Nggih. Wonten harta. Nggih, wonten harta. Nggih wonten lintune malih. Nggih. Wonten harta nggih, wonten lintune malih nggih. Lintune malih niku boten saged kula sebutaken. Nggih, pun boten napa-napa. Niki kathah penyusup. Nggih, teng nggih. mriki. Intinipun warisane teng mriku sing setunggalnya niku harta. Nggih, harta. Kali enten lintu-lintune nggih. Nggih. Mangke niku damel masyarakat sekitar mriki Mbah nggih. Nggih. Damel berjuang nggih. Khususipun sing masyarakat sing boten mampu Mbah nggih. Nek
iku kangge harta, yang lain iku kangge berjuang nggih. kangge berjuang. Yang teng lindune niku kangge sing derek Sang Hyang Nur Cahyaning Nirwana, rahasia-rahasia sing namung saged dingertosi mung Sang Hyang Nur kalian pengikuti mawon. Nggih, nggih, nggih. Nggih matur suwun Mbah. Nggih niki ajenge tanglet melih Mbah. Nggih. Jenengan mau kan terose diislamke kalih Kanjeng Sunan Derajat. Nggih. Niku ceritane sekilas dos pundi Mbah? Sekedhik mawon kok saged kepanggih Kanjeng Sunan Derajat, kok sampai jenengan di Islamne niku ceritane dos pundi? Kula riyen niku Agak madhep mriki Mbah nggih supados tiang-tiang ngertos. Nggih, amit nggih. Dos pundi? kula riyen Nggih. teng kerajaan Erlangga Nggih. niku Sebagai napa Mbah? kula sebagai Sebagai napa Mbah? kula tiyang kepercayaane raja, Oh, kepercayaane Raja Erlangga nggih. terus kula pecah Nggih. dados ngeten iki. Oh, berarti Kanjeng Sunan Derajat ngislamke jenengan pas pun pejah dados kados niki napa tasik gesange, Mbah? Pecah. Oh, kepanggih nggih. Oke. Kula saderenge tarung kalian Kanjeng Sunan. Oh, Kula perang riyen. nggih. Saderenge. Jenengan kalah napa menang, Mbah? Kula kalah. Oh, kalah terus di muslimo, Mbah. Nggih. Lan kula sing nenggelamaken Kanjeng Sunan teng segara niku. Oh, Kanjeng Sunan pernah jenengan tenggelamake, Mbah nggih. Terus diselamatkan Diselamatkan kali sinten, Mbah? kali iwak-iwak niku. Oh, diselamatkan iwak-iwak. Iku sejatine malaikat. Oh, berarti Iwak talang. iwak talang, Mbah nggih. Berarti jenengan pas tarung kalih Kanjeng Sunan Derajat, Kanjeng Sunan Derajat jenengan tenggelamake. Nggih. Terus Kanjeng Sunan Derajat niku nggih diselametke. Soale kula ngraosaken enten sing ganggu kula. Oh, ngoten. Kula kan penguasa saderenge teng mriki. Oh, Penguasa daerah teng mriki Oh, sing nggih, nggih. paling kiat. oh nggih saderenge ditaklukke Kanjeng Sunan Derajat nggih. Lah beliau niku pas napa Mbah kok numpak prau teng laut niku? Ajenge terus sing ajenge dakwah. Oh, ajenge dakwah. Dakwah teng daerah teng mriki niku. Teng pundi, Mbah? Pundi niku? Pundi? Tuban napa niku? Oh, Tuban nggih. Ajenge napa niku sambang teng Kakang niku. Oh, ajenge sambang teng kakake. Kanjeng Sunan Bonang. Oh, sambang teng Terus Kanjeng pas Sunan perjalanan kula hadang. nggih. Soale energi niku sing saged sing kula raosaken niku musik sedanten kerajaan kula teng mriki. Nggih, nggih. Terus akhirnya kula diislamaken. Oke. Terus sakniki kula penjagi lapisan luar. Ngapunten Mbah, sing jenengan jagi niku harta karun kalih lintu-lintu niku enten pinten lapisan, Mbah? Kula lapisan paling luar, enten sing lapisan paling dalam lagi inti niku dereng Islam. Sedaya niku pinten lapisan, Mbah? Jenengan paling luar sing pun Nggih. Islam. Sing dalam kan mboten muslim. Niku sedaya enten pinten lapisan? 11. 11 lapisan nggih. Niku
Hanya Sang Hyang Nur Cahya Nirwana nggih, Mbah. Penguasane, masa pewarise Mbah nggih. Nggih. Sing saged ngambil nggih. Mangke niku Sang Hyang Nur oleh wancine sampun muncul. Nggih. Mangke mboten Sang Hyang Nur sing teng mriki Oh. enten perwakilan-perwakilane. Oh, nggih. Sang Hyang Nur pewaris semua harta harta ya, Mas. teng Nuswantara niki kalian teng donya niki. Nggih. Tapi nggih ngoten, jenengan lek seumpamine saged mikir Nggih. harta semonten katai saumpami Sang Hyang Nur Cahya Nirwana sing mendhet piyambak-piyambak nggih boten berjuang. Nggih. Berarti semua perwakilane piyambak nggih yang ditugaskan beliau Mbah nggih. Mangke enten cape teng daleme piyambak-piyambak. Nggih. Sing hanya Sang Hyang Nur ini saged nyukani cape niku. Nggih. Boten enten tiyang itu berarti boten enten sesaget malsuaken. Nggih. Bahkan iblis pun boten saged. Nggih. Niku sakniki niku emang seleksi ujian nggih kangge nyaring sing pantes yang berhak atau sing dados perwakilan sing pantes dados perwakilan Sang Hyang Nur Cahya Nirwana. Nggih, Mbah. Ngoten. Nggih wonten rahasia lainnya. Nggih, Mbah. Yang nantinya mangke disebutaken kalian Sang Hyang Nur Piyambak yang saged. Nggih. Enten malih. Nggih, matur sembah nuwun Mbah namung niku. Nggih saderenge niku Mbah be enten pitutur napa wejangan damel-damel tim Singa Langit kalih masyarakat sekitar mriki monggo diutarakake Mbah. Kula mung pitutur. Nggih. Mawon. Nggih napa Mbah? Kata jenengan napa-napa Ya Allah. Berbicara sama terkait Allah. setiap langkahipun jenengan Nggih. Saya minta petasan terbukanya berusaha mengganggu untuk pembicaraan saya minta tendang malaikat neraka jahanam. Sallallahu alaihi wasallam. Nggih monggo Mbah dilanjutkan Mbah. nggih setiap langkah Nggih. jenengan kados niku Allah. Oh, maksudnya ini pun jenengan niku setiap langkah, setiap nopo sing dilampahi dateng kita sedaya niki karena Allah ngoten to Mbah. Nggih. Insyaallah bakal selamat. Nggih. Saumpami boten enten, saumpami jenengan selain niku Nggih. jenengan kuasai sampun dados pengikuti sing bertanduk niku. Nggih. Gitu olah rasane, Nggih. rasane niku mawon. Nggih niku mawon nggih Mbah nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbah nggih. Mugi-mugi bermanfaat damel kita sedaya khususipun tim Singa Langit dan masyarakat sekitar. Nggih. Nggih matur sembah nuwun Mbah, monggo kundur salam riyin Mbah nggih.
parang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikianlah proses mediumisasi. Semoga bermanfaat untuk kita semua, terutama kami tim Singalangit dan masyarakat sekitar. Atas kurang lebihnya kami mohon maaf. Dan untuk dialog ini tidak wajib dipercaya 100%, karena apa yang disampaikan oleh yang masuk tadi belum tentu kebenarannya. Jadi kita hanya percaya kepada Allah, ini hanya sebagai informasi saja untuk pembelajaran kita agar berbenah diri lebih baik. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.